wonten kemawon sobinipun Jawata saben-saben Kurawa badhe nggayuh wahyu tos pundi paman Sengguni deh yung ninggih mboten maiben jalaran upami kanthi titik dukanipun angger Dipanti Karna menika jalaran Kang Bapa Kakang Penemban Resi Danawilapa menika kawau badhe nyirnakaken prunanipun Abimanyu menika temtunipun ingin damel dukanipun angger Dipanti Karna badhe kados pundi batos-batosipun angger Dipanti Karna menika tetep menika wonten sambung rapetipun kalian lari-lari Pandhawa. Ranggita Kakang. Nggih. Ning sing elek ki jan Dipanti Karna, angger Dipanti Karna ki mbok menawa mengko yen nganti Kakang Penemban Danawilapa ki mundhak pangkate mesti kemeren. Rumangsa disaingi ngono. Dadi nesune Karna iki merga ming meri dijuni. Pun ketok sak menika nek Karna pun ketok boroke. Ketoke deku-deku. Wonten negari Ngastina menika kempal melu kumpal. Rapat melu rapat. Latihan ya melu menyang. Ning nyantanipun Dipanti Karna menika blorok. Kok saged mestani? Lah nggih to. Kok bisa-bisane ana pepanggihan semene gedene. Gek para praja komplit. Sing do sowan luweh wong saka 300. Lah kok ngene Dipanti Karna niku pripun to Decuni? Kaya ora duwe rasa isin. Papan pepanggihan sing agung kaya ngene kok nesu. Kesinggung. Nggih mboten maidu. Wong ora ana apa-apa kok nesu. Bola-bali kok senengane iki cok tersentuh. Njur tensine munggah. Dilurui ngempul ora apik nesu. Niku Karna ki pancen cok ngono kuwi kok. Ndekno ngompake. Nggih napa? Ming kaya ngono kok njuk mutung nesu. Nggih mboten maiben Kakang Tuna. Dukanipun angger Karna panjenengan prisa menapa boten? Aming merga arep ngucap rasane Panten Abimanyu kok mboten bab niku nggih wonten malih. Ngen pundi? Oh lah terangane panjenengan mika pendeta ning kurang tanggap ing sasmita dhateng Pasemon. Pasemon apa? Niku wau Ngastina menika wonten Glugu Tulus ning cacate ketelusuban luyung. Oh, dadi kesinggung ni Glugu ketelusuban luyung. Lah nggih. Oh, ngoten to. Ning jumantung glugunipun napa luyungipun? Nek glugune niku badhe pados luyung pancen glugu randha sing gelem nyak-nyakan. Mbok menawa la menyang ki golek telusuban.
Iku upami glugunipun ingkang ngawon, nanging upami luyungipun ingkang ngawon ya pancen luyunge senengane golek telusupan. Oh ngoten. Panjenengan kok tiyang 10 Kakang Durna. Wonten pasemon kados menganten kedahipun kedah landhep ing panggraita. Oh dadi dipanthi karna ki merga kesinggung perkara Abimanyu arep disirnake lan dianggep mata pitane wong Pandhawa glugun sing ketelusuh ban luyunge ngangge dipanthi karna. Mekaten Kakang Durna. Oh. Bladalah. Iki Durna apa buta? Sampun sak menika ngaten kemawon. Prayoginipun dukanipun Koko Prabu Adipati Ngawungga dipun peper. Supados mendho kamurkanipun ampun ngantos wonten kedadosan boten prayogi. Jalaran penggayuing wahyu menika kedah wonten raos ingkang manunggal. Nek cara kula pun kajenge mboten sah dipeper. Dasaripun Keng Rama Bob Kakang Penemban Danawilapa wau kagungan putra siswa ingkang kiyat-kiyat nanten. Pun kajenge diajar. Ndak tuman karena arep mendeles. Senengane iki kemlinthi agek iso pangkur. Senengane iki. Oh ngaten. Amangke nek perkawis mboten saya mendho malah saya ngombro. Pancen ajeng kula damel rame kok niki. Rasa dipisah antarane niku wau Kakang Penemban Danawilapa kalian angger dipanthi karo pun kajenge do kekepuruan wis ben. Nyata tak gawe rame kok. Sapa-sapa tak singgung. Oh ngoten Kak. Nggih. Namung kemawon anggenipun badhe njenengaken Abimanyu kados pundi? Mangke dicuni supados bidhalaken Kurawa. Kurawa kemawon supados kabidhalaken madosipun Abimanyu. Menika sampun jelas, sampun cetha. Bilih Abimanyu sakmenika wonten negari Ngamarta katitik tiyang sepuhipun samya teteki wonten sesukuri Gunung Silawuru. Paman Sengkuni kula aturi medal Jawi. Kurawa dipun bidhalaken supados lumawat wonten garing Ngamarta ngelembat Abimanyu supados kasiraken yen mengkanten ingkang bapa medal Jawi badhe nata prawadya bala yoga-yoga Kurawa mekaten Dimas Tirtanata pinangka dadi cucuke ngajurit mangsa bodha anggon nata kadang-kadang Kurawa ngestuaken dawuh nuwun kepareng ingkang rayi badhe madal pasilan nyuwun tambahing pangestu sing ati-ati aja bocah ingsun. Oh Purna sabdaning Nalindra hanglungi sabda Brahmana Raja. Sabda Brahmana Raja sabda iku pangucap Brahmana iku pendhita raja iku rantu. Nalindra yen to ketika sekecap parata tiyang sak negari pindhani patra Kresna kang tumaming dalancang seta datan lumebek mangsini. Warsa kundur kraton jelek sangi dameran gading. Kunduri sang nata pindha penganten anyar binayang kari asri kawulyan yen to kadulu.
Kundur Kedarta Nalindra Ngastina kundur yayah ameng kuduka katitik wonten bojo ledatan kersa kenten nadyan wonten kepandhuan datan kersa pinarak ciptane Gya kenten wonten sangajengan Sripuri Dana Prantapa sinambi mirksani raca Gupala raca iku Watu Gupala Gandharwa kang cinepan pedhang layan tameng paripurna dereng mriksani Raca Gula Sigur Manjing wonten taman mriksani tetamananira. Paripurna mriksani taman Sigur Manjing wonten Panti Bujana. Dahar kembul kelayan ingkang garwa sinambi mriksani bedhaya Srimpi kang kinarya beksa wonten sangajengan Sri Nalindra Kathahira. Uda kawis kawan lajur sisih dasal suliti ing warna marma yenta kacandra. Sawisnya Sri Nalindra mriksani beksanira Sang Srimpi lejar penggalih Sang Nata yenta kacandra penggalih Sang Nata pindha lagya andon asmara
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun dumateng panjenengan Bapak Sukarjo sak keluarga. Awake dhewe sak rombongan wis dikeparengake pentas. Iya. Lan matur nuwun dumateng warga setempat ing Pedukuhan Blumbang Karangsari. Pengasih kula sak kanca sampun dipun parengaken supados pentagladi wonten sanggar ing Reksa Budaya menika. Sawetawis radi ganggu nggih kula sak rombongan nyuwun pangapunten. Iya. Lajeng angka 3 matur dumateng panjenenganipun Rama Yuwana, Rama Bapa Saribut lan sak rencang sak wadyabalane saha Ibu Waranggana kula nggih matur nuwun awit panjang kuyungipun. Iya, Mak. Atur puji syukur. Muga-muga sakbubar pepanggihan iki warga masyarakat Pedukuhan Blumbang pinaringana bagas waras kesehatane, agung rezekine. Iya, Mak. Lan muga-muga awake dhewe sak kanca pinaringan bergas waras. Muga-muga kanthi lantaran bengi iki awake dhewe padha melu menyambut anane taun baru, yaiku wis ninggal taun 2020 saiki ngancik ana ing taun 2026. Muga-muga wingi taun-taun wingi sing wis kelakon ayo padha diguang sing ala, sing becik padha tinulata, bisa nyingkur saka trimala nemu karahayon. Allahumma amin. Iya. Terus nganu nok piye? Iki nepungke sinden. Ya. Aning sindene ayu-ayu tur nom-nom. Ayu meneh nek weruh para wanita ing Pedukuhan Blumbang kene ayu banget. Aku wingi weruh kok. Le ayu. Tanpa adose ayu mergo sapa Blumbang. Mencirit. Ramaidu. Mula Pak Karjo kawet enom. Bendina awor cewek-cewek do neng Blumbang mau. Aku ya gumone sedulur-sedulurku sing ora petuk aku weruh kok do lemu-lemu ki. Seploe wis pensiun kok dadi malah abuh. Po topo. Ning aku seneng karo panjenenganipun Mas Topo mau saawan ya wis diwangi nyimping, diwangi tata debok, diwangi nata gam. Rajine nek gek nyapu. Mayang-mayang disaponi. Tenan aku seneng tenan perjuangane Mas Topo kemau. Aku kok dengare niki tumben iki Mas Topo ki kok gelem ngewang-ewang. Iki ana misi apa aku ya? Jebul nggawa blencong mbono arep adol blencong Pak Karjo. Aja gawe wirang, Mak. Ora kok ming guyon kok. Iya. Mas Topo, pinaringan panjang umur begas waras. Anu no iki dile streaming karo panjenenganipun Mas Wahyu Widodo. Widodo syuting saka Gadingan kono wates. Karo disuting live streaming liwat Sanggar Reksa Budaya kene. Pak Karjo nggih kagungan live streaming langsung. Nek kagungane Pak Widodo syuting sesuk iki le muncul sedina rong dina mergo diupload
Mergo aku arep ngopahi ora gablek kecret. Ya diupload Pak rokok-rokok rong bungkus aku. Wis ra apa-apa aku nek ming rokok rong bungkus ki ra majalah. Iya. Aku ki ora wong tipis. Aku ki kaya Pak Yono berjiwa besar. Apa ya semene kae iki nek tanpa Pak Yono ado memangan apa? Ayo. Saking berbudi bawa laksana berbondo mongko senengane ki sedekah dalange diadepi piringang barang. Kaya ana dalang kok mokon memangan. Mongko kopine ya tirik-tirik ana teh, ana wedang putih, ana dawete. Mah dalange disajeni iki. Ana-ana wae kok. Ya wis ra apa-apa, matur nuwun nggambarake yen para piyayi kene iki padha sayuk rukun. Padha gemanti karo awake dhewe sak kanca. Iya. Nah, jan ora kaya bengi sak gedhagan iki kok seneng banget aku senajan sindene iki ming 3 ning aku rumangsa bombong. Ming 1. Ah sing loro kuwi. Sing loro kuwi untul. Untul minggu genep-genep. Mulane kok bular sih uyon-uyon kok sing loro ubruk. Jebul ming ngopeni wong liwat terus disandangi. Oh alah. Monggo Bu, kula aturi ngastami. Saking kiwa. Sing cerak gambang. Iya. Injih wilujeng dalu Mbak Cami. Wilujeng dalu wah jan. Sindene do nganggo jilbab kaya sindene Suwargintus. Aku kan anggere ana wong wedok nggo jilbab ngono ki yo tiri-tiri mrinding e. Le mrinding. Aku iki rumangsa iso rutin karo ling lakoni Islam malah ana wong nggo jilbab. Kadose wingi nika pun pecinan. Nyemoni ya. Kita wingi pecin. Aku ki nggo peci 2 jam terus mumet. Nek nggo iket ora. Nek genduren. Asmanipun. Nggih, nami kula Mbak Asih. Saking Panjatan. Oke. Nggih. Garwane nderek mboten? Mboten. Wis ben nang omah wae wis nganu kok. Niku pados nunutan. Heeh, ben nang omah wae rada koklok e. Kan jam 10 ubruk golek boncengan. Karang sepuh ta wis sepuh. Umure akeh banget kok. Ya wis matur nuwun, Bu. Alah ya wis diwet-wet ya Bu kae garwane kae wong gemanti ro sampean kok. Tak eman-eman nggih. Ya sepuh-sepuh sithik kae nggo gatul-atul. Ati geger. Mbangane ming kaku tok. Oh, amah luweh kaku. Nomor 2. Nggih. Iki sinden apa udu iki? Nggih, cobi sekedap malih kula tak ngaku. Nggih. Nggih ngaturaken sugeng dalu. Dalu saking Kula mriki mawon. Oh. Sakmenika dados asistenipun Mbak Larsih. Oh. Asisten. Nggih, Sandalmu mau? Asma sinten, Bu? Mbak Nduk. Mbak Nduk. Apik nggih. Ku seneng kok iki. Nek wong kaya ngene iki sinden kang umur iki setengah tuwa menggono iki wis aman. Amane pripun? Aman iki pokoke iki Mung ngapa-ngop ngoten nggih. Kemek iki ora ngopo-ngopo iki tegese iki aman. Beda karo sing 17 ke atas dimeke meteng. Nek iki rak paling ora iki wis kabeh ngono. Pun ajeng pados etengan malih no pripun? Mboten kok namung guyon kok. Matur nuwun nggih, Bu. Kula dongake kok nggih. Pun disengkuyung dalu niki. Matur nuwun sanget.
Yo sing keri dhewe. Kuwi yo sinden. Injih. Wirid sing dalu. Iki penyanyi apa pageblok iki? Penyanyi nggih, Bu. Asmanipun? Kula Mbak Rus. Oh, sinten? Mbak Rus. Mbak Rus. Saking? Saking Panjatan. Oh, Panjatan. Pun kagungan garwa nggih. Statusipun plat kuning apa plat ireng ini? Umum kok khusus, nek khusus ki duwe bojo, nek umum ki urung di bojo. Kadah niki Mbak Limbo. Oh, pun kagungan. Mbok genti mik alah swara kok jeru temen. Ya wis ra apa-apa, pira-pira duwe son. Matur nuwun burus disengkuyung. Wah, jan iki kaya bucarik Bucarik Kentheng Rejo kono. Gendak aku biyen. Mah bocor alus iki. Monggo niki wau wonten pamundutan nggih. Sinom Parijata. Slendro sanga mawon. Ya. 6 Ciro. Sing itu. Nano Ciro. Mereka Ciro. Gendere Ciro. Nah. Ning yo aja seru-seru nganti mak cek-cek karo kena bumbung. Engko tampare pedhot mah leren yo en. Oh, Mbak Nduk. Iso tenan apa ora jenenangan. kula yo wedi nek niki ajeng nderek latihan. Oh nggih, enggak. Mangke menawi klentu Dukum. dipidono nggih. Kowe bengi iki pancen sinden nganti kleru tak denda. Iya. Cah sekolah sregep sinau care welinge simbah entuk bojo ayu wong ageng ngeksi dulan-dulan jenang kula akeh glaline aja lali agamane salat 5 wektu peling mring peparing kepati pepetke lambe Bu mikir dipepetke men seru
Pas gong. Mampir Mas. Monggo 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 mampir. Mampir apa sida apa ora mampir Pinapsu tapa prata Kambil ijo wis bejane sing duwe bojo nanging aja terus jangan esok-esok aja mepet-mepet suarane aku seneng no. Suara kok iso merintih. Aku seneng anggar merintih. Meng mau tak selani gerongan apa dolanan kok ndak bliru. Mula tak jarke nganti entek sikik. Jane saurunge gong ora ya ana parikan dolanan. Tegane ya Mas Kambil ijo. Bejane sing duwe bojo nanging ada loro siji randi kok loro tenan kok ning biyen iki Bularsih tau gawe parikan ngenangi aku lho le gawe parikan piye tegane ya Mas Kambil abang bejane sing dadi dalang bojone do ilang kuwi kelakuane Bularsih kaya ngono kuwi senengane iki mengenai diri hamba menyentuh nyemoni kok kenyataan isah-isane aku ora apa-apa golek meneh tekate ngenteni Bu Makmur apa bojone wis tuwa ming guyon lho aja dadi tanjuk-tanjukke ha iya nganu no iki prayogane wong engko ora nganti biar kudune iki langsung disigek wae lembukan mengko ditutuke gara-gara ngono apa ya sing gendere sapa ki jenenge ki oh Pak Kliwon genderane apik ning kadang keserone nganti nyampluki bumbung tak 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 ambek sak tekane wae rasah diser wis krungu aku ki rung budhek padake bojone Bu Makmur yuk serok-serokke ning Mas seneng lho ndek bojo budhek iki ora mati-mati mergane apa ditimbali malaikat ra krungu yo Pak Kliwon yo matur nuwun ya dicinting 5 aja mblondrokke ya kuku sing tupa kumelon
ngening kentiasa ngabeki kawengku sagung jajan nanging sang tangi kipi sang ora sikane putra kangen jok saking wiyadi sinigek inging wonten pamujan angkikut sampo inging wonten pasiban Jawi Saryopati Harya Sengkuni ngawi sangyaning para sata Kurawa yen to kacandra pating bleber pating gelajit pating gelidrah bidaling Prawadya Bala Kurawa pindha gajah mijil saking wandilan
manjat kurta sruma panggih tekaping Prawandawa sumaping paperisan Runang gono gawe gelar sirwang-wang Gong maguru gong somakutha majuru jungkung Ingkang putra Dursasana nyadeng dawuh pamuwon kados pundi pengendalipun Koko Prabu Natkala wonten kedatun Koko Prabu kados pundi anggenipun medhar sabda pamuwon Paman Sengkuni kula nungsung werti Paman Plasa Jelar kula nungsung kabar Paman Arya kula nungsung werta Ingkang putra Bono Keling nyadeng dawuh Tirta Tinalang nyadeng dawuh Kartawarma Sutama nyadeng dawuh kula nyanyang dong dawet dawuh pamuwan awen menika wau ngendikanipun gendhok kados pundi mboten jadi lunga kimen kula niku glemuni doyo-doyoan niku pancen dos legep anggere muni ayo latihan ayo do teko teng jerdul ning bareng acara resmi itu mangso angin keroak niku man lah ngeten niku man watakipun kula wong ngetenipun lajeng samenika kados pundi niku pun alek-alek kula wong sami nungsung pawalta lajeng ngendikanipun Koko Prabu kados pundi kok bolak-balik lapat gak ono enteki bocah gro sirepa sak wetara ya nggih. Nggih. Kakang Durna. Terus pundi di sini? Ingkang ngendika sampeyan napa? Pun cekap panjenengan mawon kados atur kula Natkala wau. Dadi sumurupmu bocah Kurawa. Purwa Madya Wusana mengkene. Iki mau sing dirembug ana sak jroning Stinggila nalika kejaba bab Anggir Duryudana rangkamu anggone nampa sasmitaning Jawata. Ing isine bakal gayuh Wahyu Tirta Widayajati. Terus rikala semana aku lan Kakang Durna ngangkat Bapa Guru Kurawa supaya bisa ngrigenake gayuh nugrahing Jawata kasebut ing arep. Lah wusana rangkamu Anggir Duryudana dingendikani karo Rama Penemban Residana Wilapa. Panggayuhing Wahyu kudu nganggo talak brata. Nanging Anggir Duryudana ngendikane muni ora kuat yen nglakoni teteki. Mula kang saka iku kabeh dipasrahke karo Kakang Penemban Residana Wilapa. Nyesal iki ngeten man. Dadi Koko Prabu menika anggenipun badhe nglampahi teteki gayu ayu mboten kiat mbok Kulawa semene iki diginakake man. Dipepetake. Supados gelem do prihatin. Mosok kok seprana seprene Kurawa ki urung tau aku weruh kok muni prihatin.
Urung tau weruh Kurawa kok do poso. Mayeng-mayeng kemelus. Udut ora leren. Ini nggambarake Kurawa niku mboten do tau prihatin. Sakniki mawon dipepetke. Wong niku grek pun kepepet kudu gelem prihatin ngaten. Ora kok apa-apa dipasrahke karo wong liya sing liyan-liyan iki gak ngerti apa-apa. Ge kepepet dipasrahke karo wong liya. Gre kepeksa kepepet ngebon wong liya. Bolak-balik ngebon, bolak-balik boros. Gek kula kon nggawa penglebape gemang kok. Ndak delengku kula niku mangke wah. Nggawa kanca. Nggawa tukang delam mawon iki engko mbuh ana apa-apane ora kok. Kok kon nggawa wong pilang-pilang ki sing tanggung jawab copo. Ngoten mawon man. Ula kok bolak-balik dipasake wong liya. Nek ana gawean abot bayar wong liya niku pun mboten apik. Nek wong niku saged senasib sepenanggungan. Sanggareksa budaya ki pun digdaya. Pengempule genep loro. Ning gak ana sing bener blas. Kita ya diserepi nek tambah serep kok mah bunek. Ora nggarapi wong kowe engko dinesoni lho. Kowe sesuk pentas ra ditambuhi. Gak apa-apa. Apa cal ribut ki kudune ucang ngajung nek ana wong juluk. Aku malah tangane dicaki. Dilane nyape. Wis kowe rasah omong. Gandeng kabeh iku mos dipasrahke karo Kakang Penemban Residana Wilopo, pengendikane Rangkem Wangkir Duryudana, kowe sak kanca Kurawa supaya didhawuhi lumawat lumebu ana wewengkon Ngenda Prasta. Ing ngisine gandeng Pandhawa padha tapa golek wahyu ngendikane Ramamu Kakang Penemban Residana Wilopo supaya gawe perkara, gawe dadakan. Yen putra Ngamarta salah sijining putra Ngamarta ana sing disirnake, mengko wong tuane padha tapa mesti jugar. Dados strategine trike. Ngoten niku supados Pandhawa jugar anggenipun tapa mengkono demokan. Wis saiki padha perdandanan gaman padha digawa ing supaya ayo goleki Abimanyu, jalan Abimanyu kudu disirnake. Merga iki pepintaning wahyu ora ana kejaba mung Abimanyu. Kalebu dadi gedhonging wahyu kudu disirnake. Lah niki wong kita ana gegelan ten Paciban. Iki mul nesu merga Anggir Dipati Karna rumangsa yen Abimanyu kuwi bakal disirnake. Gek kamangka ngendikane Kakang Durna wis kleru. Lah klerunipun nggih pundi? Ana pasemon ora tanggaping sasmita. Mongko sing tak anggap luput iku jane sing keladuk ngendikan iki Kakang Penemban Residana Wilopo wis wani gawe pasemon. Ngestina ki jane kukuh tumrap glugu sing tulus ning Ketulusuban Luyung. Anggir Dipati Karna satemah balela dadi Pancakara. Iki mau Kakang Penemban Residana Wilopo dilarak metu jaba. Ya pun kajenge. Ya pendhita niku wong pendhita wis wong tuwa mengko kan taun.
Di kampungku ajine diriksa Bangladi mana nek kira-kira suarane kok sengak. Atos ambok kanca jajan ning wagan tetep tempiling. Ah iya. Ya ulusan pokoke. Wong Slawung wis ana seplene kok sing ngene nyinggung-nyinggung. Ya Kakang Duryodana. Iya. Bener tur. Pun ngaten mawon dos pundi wis kowe rasah padha mbegeguk ngutha manton. Ayo padha budal nuju negara Ngamarta. Iman manut. Nah